Guys, aja lali nih ya. Tuku roti kan baca ya. Wis tak raketi melu dipik wong liya. Kowe tak sayang ngene gawe wirang nggon mulang kowe opo isih yang AFK, guys, AFK tenan iki, AFK. Alah, dadi calana kok cupu. Alah, duit buane kok. Lah piye ya aku tetep nomor 1 kok. Alah, wong lanang kok wedi men karo wong wedok. Kaya aku iki lho, dadi wong lanang digawe wong wedok. Ayo bet. Lah ngono tau iki. Ya bet. Sih. Bener ya. Halo sayang, apa? Teloi mau marake aku lanang wedi wedokan. Ngono ya muni-muni. Kabeh. 何お前はもう死んでいる。 Sampai selingkuh. Oh. Apa kowe? Oh, betul. Beda, lanang wedi wedok saling selingkuh. Kowe. Ayo bet. Kok ora? Nah, podo-podone rasah duduk. Yo, sih. Pateni. Nelek mari mantep jangan. Wis tak gawe nyaman jebul kok dianggep bekanca. kowe tak sayang ngene gawe wirang nggon mulang kowe Kandur pari dipageri kaca. Wis tak pacari malah dirabi kanca. kowe tak sayang ngene gawe wirang nggon mulang kowe opo Alhamdulillah ada duit. Jadi nang usaha ngomong malam mingguan iki. Wah, kita kan nggo duit kan. Mas Apin? Wah, aku luwe, Pak. Tapi jangan detku, aku luwe. Kowe luwe napa roti? Panganane ndi iki? Lah bocah ngapusi.